Anu Pak. Ya, Sutresno Bante Wedhus alias Monica Mirzani. Reoknya. Reok tak sudung. Kon reokan kok malah. Selamat malam Sutresno Bante Wedhus. Oke, selamat malam. Kayak kan tinju lho siarane lho. Lah ya ora patut dandan ayu kok dicelok Sutresno. Nggih. Monica ngono lho. Iya Monica. Monica warung. Kok warung? Wanita punya burung. Omah iki oke. Aduh, aku jek penasaran nih. Pripun? Bareng aku sik demok mong ngik ngik ngik. Iya. Dalam. Kembali hadir di sini. Iya. Bahasa Indonesia terus ya. Aku ki taun ndek mben ora melu awet Oh, meteng ngeten. hamil Oh, kan oh. pas kae. Oh nggih pas hamil jenengan 2 tahun yang lalu ya. Iya, nggak bisa gitu. ikut ngapunten nggih. Sih. Oh, kamu sama Pak Simen itu sebenarnya Saimen apa Simen? Pak Simon. Pak Simon malah lenggahipun wonten pundi kula lali lho. Gegek nggon petengan. Nika lho ten mriko. Pripun? Ten mriko. Halo sayang, ketemu lagi sama Tobrutnya Indonesia. Alah, tobrut jare. Mbak Eva, Apa lo? kamu di sini dan aku di sana. Kenapa? Aku nggak mau dekat-dekat sama mereka. Kenapa lo? Nanti aku ternoda. Alah, gombal ternoda ya ora masalah Kok lo. ngono? Lah wong ya Piye? kaya ngene iki bolongane ngendi? Iki lho kene. Kuping ya. Tetap hawa songo enak ya. Heeh. Mau mengucapkan apa untuk warga? Ngaturaken Sepat. wilujeng dalu injih warga sepat. Mau derek pingan derek mangayu bagya mugi sak samunipun tasakuran dalu menika tansah pinanggihan ayem tentrem. Amin. Widodara hayu wilujeng dirgaya swara rezeki kathah melimpah lan barokah. Amin. Rezekinipun boten lokak kepara malah kebak. Amin ya Allah. Nggih. Elok nggih warga sepat. Nggih. Atase jam semene kok piyaine tesih kuat asik mirsani iki elok lho. Manu mirsani ringgitan marepe rene kabeh. Si omong sapa? Ya marep rene kabeh lho. Lah kan nek si Madheprana. Endi? Oh nguyah, Dik. Kok lancang ngerti menung yo barang. Lah nganggo ngene. Kowe nek pipis ya, kan nek pipis ya ndodo apa ngadeg, Om? Nduk, Om Mas, Mbak. Tante ngono. Iya, Tante. Aku nak pipis ngadeg, Mbak. Lah ngapa kok ngadeg? Ndodok klengsreh. Lah Apane lho? Wis jarian lho. Oh, alah. Iya. Ngaturaken wilujeng dalu, Eh. kintunan salam saking panjenenganipun Pak Warsito WMC Semarang. Hei, Pak Warsito. Antar WA. Salam kagem rencang-rencang Esti Laras. Oke. Ngersakaken lagu Sakit Rindu. Sakit rindu. Dalu Pak Warsito injih Halo di nggih. Semarang. Sampean wis Monik. pirsa karo Nggih. Pak Pardi Bagong. Pak Pardi Bagong. Iki donat terutama Pak Pardi Bagong. Piyaine sing di Walah. golek ana Pak Eva. Oh, ingkang saking Jakarta wau. Golek ana Pak. Pak Pardi Bagong ingkang pundi menika Masya Allah. Ayo salaman muda Mbak Monik. Kita kesana ya. Iya, kudu mbagekke. Nek kersa mengko dijak munggah rene. Reokan Ayo. medune. Yuk. Don. Gomik. Ayo Monik. Yang ngereok. Hae. Hoya. Hae. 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 Hoya. Hae. Hoya. Hae. Hoya. Solo. Jungkir balik. Lo. Wah.
lho. Ya. Arep digolekne sinten ya, Pak? Oh, Pak Bardi. Oh, alah masa Allah. Kak Monik. Piyayine bae lenggahe ten mriki. Hati-hati lho Pak, dicokot lho Pak. Pak Bardi Bagong matur suwun lancar inipun nggih. Hei, Apa kae? lah kok mbok ambung. Semohrem ono. Aku nek Pak Pardi Bagong ki malah semohrem. Tak cium ya ora apa-apa paling brengose sing tarung. Lanang ketemu lanang. Salaman pun disayang empun dongamu. Pripun? Ora etuk meneh. Oh iya. Keleme ndak mlethek. Kula wis trauma kok tahun wingi menek tekan omah bentol kabeh. Mugi di bentol kabeh. Nek bentol ki gak ana salon pas. Apa kok salon pas lho tak remason. Pak Pardi Bagong. Pak Pardi. Mugi lancar rezekinipun nggih, Pak. Nggih, Berkah kagem pikantuk. panjenengan usahanipun jenengan. Amin. Masyaallah. Ya Allah, kiai kok lumane. itu. Tepuk tangan kagem Pak Pardi Nggih. Bagong. Tuku Ya. gong Heeh. neng Kutha Solo. Terus? mugi Pak Pardi Bagong tansah bagya mulya. Oh ngaten. Amin. Mangan roti. Mangan roti nyambut gawe kok mangan lho. Mangan roti isine selai pelem. Apa kuwi? Mugi Pak Pardi sapinanggihan ayem tentrem. Amin. Menyang Sentong. Terus? Neng sawah. Terus? Mugi Pak Pardi Bagong rezekinipun kuwatah. Oh ngaten. Amin. Ana teri dipakan hiu. Apa kuwi? Pak Pardi hiu. Matur sembahan berkah Nggih, nggih, Pak. ngersake lagu napa, Pak Pardi? Nggih. Napa mawon Napa, Pak? sragenan napa dangdut? Sak-saipun. Pak Pardi ngersake napa, Pak? Alah. Ngersake jenengan kok malah bingung. Malah bingung. Lah kok bingung? Lah kok alah. Lho, jare padi teh kehilangan. Kok naturaken menapa bae Pak menika nggih kagem Pak Pardi spesial. Napa Pak? Monggo jenengan dawuh mawon. Mboten apa ndak apa-apa, dangdut boleh kok. Oh nggih, ngudang anak? Nggih. Ngudang anak Pak Dalang, permintaan dari warga untuk Pak Pardi Bagong. Nggih. Pun garap tayub. Nggih no. Siap nggih Mas. Oke, lagu napa Jeng? Ngudang Ngudang anak. anak. Long. Yuk ganti wangi sini kene solekah karo nyekel mixer. Yuk dados. Ya. Mangga. Nggih Mas. Kagem Pak Pardi. Sih. Ugi sedaya warga Sepat ya yu. Lelegan kanthi sekeco. Elak ya yu. Enak. Iya sapa iki? Ya. Ya. Anak lanang Lanang dhewe. Anak wedok dhewe. Sing sregep sekolahe sok yen gedhe dadi pegawe tak kudange Mas bocah manis Lololiling. aja mung pijer nangis yen ngendikan sing wasis kabeh sang kala ben kalis biya Lanang dhewe Heeh. wedok dhewe Lanang bicer nangis wae Sukyen gedhe dadi pegawe. Aduh sayang aduh sayang ana wedi nang pinggir kali mugi Pak Pardi kathah rejeki cidhok banyu Mas jenenge siwur
Montor dawa jenenge sepur lemek turu jenenge kasur warga sepat mugi tambah makmur. Sapa iki? Oh iku ta. Yen dituturi si ibu besok keben dadi guru. Aku dange doh anakku anak lanang dhewe yen dituturi si ibu manut po ben becik dadine anak lanang dhewe anak wedok dhewe anak lanang tak sekolahke supaya penak uripe atak-atak unine tekek sendal cincit jenenge teklek pohong garing jenenge gaplek wong wedok metu bengi betah melek mas ke ayo le Tak ojo mung pinter nangis wae dadya bocah wasis pinter maca pinter nulis. aduh sayang aduh sayang ana kupat neng dhuwur tomat warga sepat pinaringan sehat sampean neng kene kok etuk pacar malan Kok pacar piye lho? ha iki mau sapa Iku ya anakku. Lagi masa pertumbuhan no. lah kok iso masa pertumbuhan Untune urung genep. Pak Parti sampun Ampun, nggih. nggih. Amin berkah nggih Sebelum jenengan. kita ke sana. Apa, sayang? Mbok nyadong dawuh, mbok menawi para rawuh ngersakaken lelagon. Oh iya, ha. Ketembangan gending-gending. Napa badhe melih? punaturaken. Ki dalem, Pak. Oke, Mas, Mas. Ya Allah, yuk rembukan kleru. apa? Niki Wedok nganu lho. Ya kok kene ra krungu kok. Pak Tumen. Nggih, Pak Ayo Tumin. nyedak Pak Tumen. Kang pundi piyayinipun? Ngagem celana lenggah ten kursi. Kok ngagem celana kabeh ngagem celana lho. Nggih, ngagem baju merah. Oke. Kita ke Deng sana. tak teng tak ageng tak ateng tak ageng tak ateng tak ageng tak ateng Aku mau brengose nek kono. tak enteng Pak Sing ndi? ning lah niki piyayine dang pluk salim Mbak Tumen Mbak Eva, apa sayang lagi rah brengose aku sembayangke. bayang ke apa Brengose kaya ngono rimbune njur terminale kaya ngopo? oh edan Aku salaman sih Ya, aku Pak, ketok aku arep salaman kok piye ngono ya? lah ngapa Rahimku gringgingen nek indung telurku jondil-jondil ada bayiku anget. alah ada bayi Pak, barang nggih Bu ije. alah lah iki ya itu ambung komplit malan Bapak ngendi kok? piye Bajiret diambung banci. niki wedok Pak ning tertunda Wedok tertunda. nggih Pak Tumin ngersakaken tembang napa lali janjine napa kersa nembang piyambak monggo nggih Mboten napa-napa Pak, mboten pereh kok Pak mriki. nembang kok nganggo Oh, minggah preh. panggung. Oh minggah panggung Oh, nggih nggih. Oh, mriki mawon. mriki mawon nggih Senengane Alah, kok matur nuwun ngono. Pak. Dadak ngangge ngeten iki barang. Tak Pekewo lho yu. Pekewo lho yu. Bapak iki kersa nembang kok dadak maringi barang lho. ket mau ki sing ngambungi wong aku sing entuk duit kowe lho. Sing Lah kowe lanang lho. sing menjual diri ki aku lho. Lho Pak mesake panas sik diparingi mong kula. Ngene. Ki engko didom ya yu. Oh, ngono. Engko Aku- 5.000.
Mboten. Monggo pun Lali aturaken tali janjine. janjine. nggih. Mbak Soleka yang dari Kalimantan Sik. ikut visual monggo ten mriko. Nduk anu jeng, kowe ngateke jeng kene jeng. Ya. Nggih. Dadi seneng kene enek sing ngapunten kono Mbak enek. Bile kathah lepate nggih. Niki derek pamuji. Mugi-mugi acara kados menika niku saestu saged lumampah kanthi sae. Amin. Nggih, Amin. nggih. Amin. Ugi derek pamuji iki mugi-mugi acara lumampah kanthi sae saestu ing tembe saged tetep barokah kesanan kagem warga sepat khususipun. Ngaten nggih. Amin. Nuwun. Nggih nggih nggih. Lali janjine, Pak. Nggih. Anu matur nuwun nggih Pak nggih. Kamu mau? Enggak mau. Mau? Aku lagi jejer karo Pak iki wis bahagia. Aku enggak perlu uang lagi sekarang. Pak, mriko nggo Pak nggo kersanipun pirsa sedaya nggo Pak nggo. Mboten napa-napa, mboten pereh kok, Pak. Minggah mriki Amin, Pak. nggih, Bu. Pak RT, sampeyan kerjane aku ya Pak RT. Mriki nggih, inggil panggung mawon nggih Pak nggih, kersanipun sami pirsa. Mriki mawon. Oh, mriki mawon. Digandeng, digandeng. Pripun? Digandeng. Ya juragan nyangking bature.